Muga-muga ora ngantuk sing punang. Iya, iya. Hei, ilir-ilir Pak Divisi, ya bukani. Overtune iki. Wah, kok pelokne pindah pelok barang. Ah iya. Aku nek ora ngrungokke suarane Mbak Puri Dewi iki wis wae. Kurang lega. Mbak Puri iki sing ndi? Mbak Puri iki nomor 2 saka pinggir kono kae. Nembang apa? Dekne iki nembang sing melankolis. Ngadeg-ngadeg lho. Iya, suarane emas. Nek ora ngantuk, nonone nenonone.
disepati napa mboten Mbak Puri? Pripun? Pripun? Disepati napa mboten? Nggih. Nggih, oh iya. Lah. Kula napa-napa purun. Iya. Pripun purun. Saya mau tamasya keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, beca, jangan hati-hati. Waduh, dengaran isih pading Wah, mripatku. kula niki semangat banget niki ceria. Kula lek-lek ke. Kok lek-lek. Nggih, dasare penontonnya nggih tasih setia, Pak. Oh, nggih. Nggih, luar biasa. Pokoknya rugi sekali kalau tidak nanggep wayang Pak Igit itu. Iya, nah. Kamu memang promotor saya yang Iya, hebat. luar biasa. Wah, coba bawa langgam ngimpi dibasuki langgam. Nah. Ndek wingi sampun lho kados. Oh, beda kan gitu neh. Mas. Menika presiden sukses Pak Lurah, Mbak Muri niku. Nak jatuh presiden ning wah niku mobile telu niku. Amin. Senang. Apal jenengan. Lho ya apal. Angger ning nggonku gonta-ganti mobil. Kae nganggo mobil putih Terios kae. Wah, tuku pertama kae terus nggen kaca ngguri diwene tulisan ora ngira. Atase Mbak Puri. Ora ngira kok iso tuku Terios. Wah, jelengane kebak neh. Tukoke jes. Gurine kaca ngguri ditulisi ora nyono. Ora nyono ing atase sinden kok mobile loro. Sing terakhir iki Kang tuku Innova. Mosok aku ngerti. Ya paling sekeco niku. Heeh. Innova kaca gurine ditulisi ora lunas. Nah, Lah kakek utang mobil. Coba dibawani ngimpi Mbak Puri. wah tesih sami dahar niki nggih. Ora apa-apa, kowe dahar karo ngroke swaramu. Wah kerupuke Mas. Ya Allah. Apa? Kerupuke ombi-ombi. Wah. Pancen luar biasa kerupuk teng Banaran Kulon Nggih, nggih, iki. pripun? Ombo-ombo. Sak piring nih kok kerupuke. Lah. Nggih. Sebabe napa? Sebabipun napa? Kerupuke niku nggo nutupi iwake sing cilik-cilik. Oh, alah. Cilik-cilik tapi akeh. Ngono, Oh, ngono nggih, kampung. nggih. Ayo dibawani. Mumpung Mas Hari selega. Aduh, apike suarane Dian luar biasa. Tutu. Urung suara to? Dereng. Kok muni matut. Oh, Bagong kere. Cebur. Ngambara ing awang Pilek ya Mbak Puri ya? Nggih. Sami kula. Sami. Angger nyerot umbel kok imbal. Ya kita kan sehati. Heeh. Ngek ngok ngek ngok ngek ngok ngok ngek ngok. Terus ya. Hangalangut bebasan tanpa tepi. Kaya ngene kok rondo eman-eman. Percaya. Saestu mriko.
Kula niku ati judeg goleke jodoh kanggo Mbak Puri iki sing digoleki sing piye. Makane mboten PNS mboten Pak iki. Iya. Disiarke BBS TV, TV Laladan Kediri. Terus Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa meletrek wengi syarat cekae. Coba sing sijine. Sing tibane munggah. Lan mboten jenengan dorong. Oh iya, tak doronge. Satemaki nawa. Matur suwun. Aku seneng kok cek Puri iki. Cek kok ambulan iki. Harus 2 kali nek kula. Tulit. Langgam ngimpi Mbak Puri Dewi Purbaningrum. Dados. gandeng
Saya ganti sulis. Sulis nembangan lho, apa sayangku lho. Tapi kanggo bawa, yang bawa sik. Pelok sembarang bawane. Nunoni bawa karo ngadeg alon-alon temeser. Pangur ngenteni ya kena. Rina saya. Sakniki nggih. Nggih. Rina saya rasa Mas, kok telepok lho. Tuprok. Jaran kuwi. Nek mlaku kalem ngene jenenge. Telemek. Telemek. Terus kapan semending video klip. Sehmu bablasan rene wae. Nah, tengah. Nah, kabel kayak kon nganan. Wis. Wis upur. Rino. Kameramene ben bingung. Kamera 1, kamera 3. Terus Yen wos rina enggal ratri kang kadulu tanggal 7 sampe nggih piye, Mbak Sulis? Kula. Nggih. Nggih. Edian ora leren blas. Nggih ngeten iki lah, Mas. Alhamdulillah. Ora umum. Kula nderekke dalang kondang nggih Mas ten griya mrika. Tanggal 7. Tanggal 7 niku kula nderekke Pak Anom. Oh, Pak Anom Surata. Sanes. Sinten? Pak Anom Sukatno. Oh, Pak Anom Sukatno. Loh, laris lho Mas ten ngen kula mrika Pak Anom. Bener. Akhirnya Pak Anom Surata. Sanes. Senja Pak Anom. Lagune Sayangku Mbak Sulis. Sing aran sinten Mbak Sulis? Bapak Sigit Arianto. Nah. Nggih. Menika karanganipun Bapak Sigit, Pak. Nggih. Nek nembang lagu karyaku kudu sing menghayati. Oh, nggih no. Coba Sayangku dados.
kembang sulis iso. Wah, iso apik tenan. Kelangan sumbengku kembang. Kembang tresno saiki nang endi? Ngendi kamu gawe bingung. Kok tangis? Ya bingung terus nangis. Tangis tresno. Apik. Sulis saya nyolong petek. Ketheke sapa? Petek ora kethek tak kira nyolong petek. Sak sore bingung lek gawe alis. Rumah saya bocah nyinden pirang-pirang bingung alise ora tau ajeg sulis. Mbok digaweke tato kok piye. Dadi ora bingung gawe alis. Nek kira-kira nggon blasone kurang abang ya kon ngampleng koncone. Kuwi mau Mbak Sulis. Iya. Mbak Diano. Mbak Diah. Diah Ratnaning Sih. Kusumastuti Kusumaning Rum. Wah, jenenge dawa temenan. Weh, bocah modern iki jenenge ora dawa-dawa. Diah Ratnaning Sih, Kusumastuti Kusumaning Rum. Nembang napa, Nduk, Mbak Diah? Katresnanku mawon nggih. Katresnanku mawon. Apa? Katresnanku. Oh, katresnan. Kuping kleru dinggo. Nama wis katresnanku, Pak. Ngono ya iso. Ya. Apa? Awi ngono. Katresnanku sing ndamel katresnanku sinten, Mbak Dia? Pak Sidik Arianto. Kok Sidik? Sigit. Oh, Sigit. Yo coba ngateng. Alamat potong aja. Turu ngorok jebule Dia. Kesapluk lengene aku. Aduh, aku tangi. Salahin jejeri. Nganggo bawah napa mboten, Mbak Dia? Ngagem nggih mboten apa. Oh nggih. Ha iki ya seneng. Seneng ngagem nggih mboten napa-napa. Ngono. Sinten iki Diah iki. Sinanggit kidung. Sinanggit kidung asmara tresna suci amung kandhek jroning ati yati alah bagok iki ati ora yati krungu ya kula suci do nyenggak ya yati kok do meneng ati ora yati oh iya terus katresnanku marang asli datana
Iki yo dirawi Pak Mantan Kades Sendang Bumen, Brebeg Nganjuk. Sugeng dalu. Nah, iya nyuwun tembang apa? Oplosan. Waduh, mboten saged nek. Grup kula nek lagu oplosan mboten saged. Jadi bisa sing nembang itu ra isa. Katresnanku. Katresnanku made in Rembang. Iki kunjuk kadang-kadang Madiun Mas Heri sak kanca nggih Pak Kades monggo katresnanku dados. Cine tangan
Tak kira nek lagu ngarepe ku terus Apa nasibku iki? Kok kaya rungon-rungonen. Apa nasibku iku? Ibarat tete. Takoke dijak jagoan ora nyambung. Sadurunge Mbak Yosi, Mbak Eni sik. Mbak Yosi dienggo gong. Mbak Eni iki juragane tusuk utu. Tok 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 tok. Kaya ketoprak siswa budaya kula ngaku. Menuju enjing Mbak Eni. Mas Pedro. Tak sawang mau pijer jiwiti puri anggere merem kok jiwit gregam. Kula njaga, kula kuwatir nek gledak. Nembang, Pak. Nggih, nembang napa? Yo sisan. Kijing miring. Wah, iki. Kijing miring itu teng putih-putih pun populer. Kijing miring, orek-orek. Nah. Iku. Tayuban melih. Nggih, pilih orek-orek napa kijing miring? Pripun, Bapak? Kijing. Kijing orek. Kijing orek. Pilih Kijing kabeh. miring karo orek kijing orek. Kijing. Orek-orek puniki kesenian Nganjuk asli. Nek ning Nganjuk. Nek ning Ngawi ya. Orek-orek puniki kesenian asli Ngawi. Nek ning Rembang ya orek-orek puniki kesenian Rembang asli. Wae ngendi-endi do duwe orek-orek. Do ngakoni nggih Mas. Oh, kesenian rakyat itu di mana aja berhak memiliki. Lah niki sketsane pripun? Yo gandeng ning Nganjuk yo Nganjuk. Ndang detak dung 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 dung. Nong neng nong nong ding kayak ngono. Ngono. Iya baleni. Nah, baleni ben kaya Nganjuk. Nanonani. Kudu parikane niku. Sembarang parikane.
lho nggih. Nggih, ora. Kesenian khas ning ndi-ndi ora iki eneng. Payeme ijo-ijo. Ayame yen duwe bojo. Jangono rek ora montore mabur ayo Mas. Oh. Ledek tayep iki cakepane parikane akeh tenan. Akeh. Sendok para kira-kira yen ra ketok dadi pikiran. Jangono ra ora montore ambles. Ora eneng ora motor ambles. Motor kepetel. Oh iya ya. Kancane. Ya sih. Dalam. Deng. Padang bulan ning basisir cek kaya lagu Banyuwangi ya cek kaya padang bulan ning sisir Banyuwangi. Pesisir cara pesisir. Pancen ngoten Mbak ya. Nggih, ngoten niku. Dadi pancen niku enten setelane teng mriki. Nek Banyuwangi klik Banyuwangi. Nggih, ngoten niku Banyuwangi. Sunda ya diklik Sunda. Coba saya diklik Banyuwangi wae. Banyuwangi. Bawa niki. Bawa mane-mane niku. Bawa mane-mane. Oh, nggih. Mulai? Oh. Oke. Enggak masalah. Mutiar saiki. Iya. Kelakon kadol sawae. Eman doang piagas. Cengkoke Banyuwangi ini kental-kental. Nggih, ngoten niku. Doang piagas. Wong piagas ison ke diani. Sing biola Syekh Jumari. Sang Rama Bargawa. Wong awake cilik kok jenenge ning Facebook kok Rama Bargawa. Rama Bargawa semene. Esok awan sore piangi tansah kelingan. Krungu biolane Jumari mripatku kaya diwura-wura. Lah niku lho Om Hartono mawon sampun sare. Ha iya, jejer Jumari ku ya. Perbawane Jumari sudah bisa mandi sendiri. Piye ki, Mang? Sabar
mung tansah dadi pikiran apa iki apa iki sing jenenge lagi kasmaran saben mung tansah dadi pikiran kiandreng kiandreng marang rika hati bingung tambiane apa kiandreng kiandreng marang rika Biolane luar biasa. apa ra krasa hatiku mung marang rika tambiane kudu ketemu Sing kok mau biola sing sesuk bengi ditok kene Ju sing ki mau. sing mak ngik ngono Mas. Sesuk bengi ning Petro ki angger sik kudu metu lho iki sing kok iki. Apik seneng. Lagune napa niki? Lagune Gelang Alit monggo Gerajakan Banyuwangi kena. Pilih Budi. Wis sasae. Oh. Napa, Pak? Gelang alit. Gelang Alit. Oke. Coba Gelang Alit dados.
Matur nuwun, Mbak. Ya. Sama-sama, Pak Igit. Apa temenan. Pelok gong, pelok. Heeh. Oh, terus. Nunoni neno nunoni.